Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannad rahimahullah ta'ala wa qala lantawu sintan Allah ta'ala ana ratuhu lamun balikakan sapa munafikun ila rasuli maring utusan wa ila ulil amri lan maring wong kandhuweni pemerintahan minhum sangking sahabat la'alimau mongkayatina waroh yang khabar sopar ladina wong agah yastambitunau kang amri bener sapa ladina ing khabar minhum sangking ulil amri asete bagi wong sing ahli ilmu ala ada cerita-cerita dari luar ora gampang percaya sebelum ada bukti-bukti konkret yang nyata. Tapi ciri khasnya wong munafik gedek-gedek ne perkara senanggono dadekne fitnah lan pecah belah. Ciri-ciri wong munafik ana sing didhisikne ciri khase wong ahli ilmu kuwi gampang istimbat. Dadi oleh realita kenyataan berdasarkan dalil-dalil akal dan nakli. Rata bali akan sinten Allahu hukmau ing hukume Allah. Bil waqai indalam bira-bira perkara kang tumiba. Ila istimbatihim maring istimbate amrih benere alladzina walhaqalan nama akan tawanga nusulakan sintan Allah rutbatam interajati ulil amri birutbatil ambiya iklan terajati bira-bira nabi jamane sahabati beda karo jaman saiki. Jaman sahabat wong sing ulil amri, wong sing ahli ilmu agama, wong sing ahli wirangi, wong sing ngati-ngati ndak gelem korupsi sampai ane salah siji ne sok tapi ingin jenenge Umar bin Abdul Aziz. Ini orang kerja ndak wani gunakne lampune negara meskipun dia jadi raja pas orang dinas ya mah gak di mari negara emang kau jadi raja tapi ya ahlu hadis ya mustahid nah Umar bin Abdul Aziz ya apalah Quran itu karo saiki sehingga zaman samono ulil amri meh nutbatil ambiya bikasmi hukmillah dalam buka hukumi Allah wakilah lantin ucapakan fiqalin dalam dawai Allah ta'ala ya bani adamah anak putune adam kada angzana teman-teman wis nurunaken sapa ingsun dawuhipun Allah alaikum ing ngatasé sira kabeh libasan ing panganggo panganggo sing paling utama kuwi panganggo rupa takwa brukut tapi atine ndak takwa kuwi ya medeni iwari kanutupi apa libasan sawatikum ing ala sira kabeh yakni ngersakaken sinten Allah
panganggo sing nangendinggon kuwi kuncine takwa. Takwa kuwi kudu didasari ilmu. Ora ana utamane wong pados ilmu. Al ilma ing ilmu. Warisan yakni ngersakan sinten Allah dawa ing warisan al yakina ing yakin. Walibasu takwa di sapi-api penganggu yaiku penganggu takwa wati Allah. Warisan di pangkat, pangkat sing paling gede yaiku ilmu sing dibarengi karo takwa. Yakni ngersakan sinten Allah al-haya yang sifat wirang, sifat izin, di izin maring Gusti Allah. Akeh wong izin karo manungsa tapi ora izin maring Allah, kuwi berarti ora takwa. Waqala lan dawu sinten Allah azza wa jalla wa laqad ji'nahum yaqtina teman-teman teko sapa ingsun ing kufar bi kitabin kelawan gawa kitab wasul nau kang mertelaken sapa ingsun ing kitab ala ilmin ing atase ilmu. Winudhane keutamane ilmu tegawah di dalam kitab, baik kitab Al-Quran, kitab Taurat sing asli, Injil sing asli, Zabur sing asli, kuwi menerangkan tentang masalah ilmu. Waqala lan dawu sinten Allah winudhane keutamane ilmu. Wala nakuswan namang kaya dene nyeritakan teman sapa ingsun alihim ingatase kufar fi ilmin kelawan ilmu. Dewang kafir-kafir wi polai rena-rena akai-akai insape wi didasari dengan ilmu. Wa qala lan dawu sinten Allah azza wa jalla bal huwa bali utawi Al-Qur'an iku ayatun bira-bira ayat bainatun bira-bira kang jelas. Iku ane wis ayat sing jelas tapi bagi wong sing ahli ilmu. Nah sing ora ahli ilmu ya pangga ya sekedar dibaca tapi ya maca tau wis pahala. Mergo ujiane wong maca tau kuwi wis maca Quran kuwi ya enek. Sajane ya sadar membaca Al-Qur'an pahala, memegang Al-Qur'an pahala. Tapi maca sak jos iki lek ora ahline kuwi siji ngantuk, loro alas-alasan. Nyekel Quran kuwi sajane ora enek sekilo. Tapi nangan dingin di wong sik demen gawa liyane Quran ora enek sekilo kira gawa terus pemenah prinsip wong ahli Quran ini nangan dingin di gawa dengan apapun Quran pikirane Quran lunga nang atas nanti angan-angan Qurane. Nyekel Quran karo nyekel HP, saya senang nyekel HP. Jare ini pengen dadi wong ahli Quran. Kuwi kan yo ora sesuai. Wa qala lan dawu sinten Allah Ta'ala khalaqa dadiaken sinten Allah al insana ing manungsa allama marohaken sinten Allah ing insan albayana ing kabar telan inutane panggah ngilmu. Wong pondok ya rasa mikir sok mulai aku dadi apa sementing ngaji sik ngaji sok ya sok kenyataane
kanca-kanca sampean wis sing wis boyong. Kuwi mulih ya panggah iso mangan. Emangka jaman ampondoke ndekne sing kerja. Kadang mangan direwangi nunut-nunut, tapi kan mulih ya panggah mangan. Yo iso golek ekonomi. Tapi sayange ilmune ndak diwedharne, kuwi sing dadi bahaya. Ora ketang sak kalimah kuwi kudu tetep diulangne. Meskipun murite siji, siji wis turu pisan, ya sabar. Siji turu pisan kaya males sing ngulang kaya deleming dhewe, sabar. Nabi Nuh wae 150 taun. Semenu 84. Nah, mulang sik pirantan semenu pira ngono wis gelo kuwi kan kleru. Wae nama dugirange basne den tutur apa dalika mangkono mangkono dawa khalaqan insana 'allamahul bayan fi ma'radil imdinani dalam gan papentone pira-piran pintane pira-pira kenikmatan. Dadi oleh ngilmu sampean kudu bersyukur, aja dianggap ngaji kuwi suatu beban, anggap ae ngaji kuwi suatu kebutuhan pokok tinggi sangu nang akhirat. Omane sik dadi santri ndak duwe beban warga, ora enek sing ngoprak-ngoprak iso ekonomi ini piye, wayang ini piye. Tidak ada fokus ngaji yo, rugi. Sing kleru kuwi iso aku lek mulih mangan apa, kuwi kleru santri pikiran ngono. Dalam sejarah pesantren kabeh santri mulih kabeh iso mangan. Jarang santri ndak mulih ndak iso mangan. Wa amal ahbaru ana buntawi biro-biro hadise nabi ku faqala mongko dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane uang iku yuridi ngersaaken sinten Allah Gusti Allah bihi kelawan man khairan ing kebagusan. Daipun kanjeng nabi, anda orang yang orang tersebut ditakdirkan sebagai orang baik, orang tersebut dipahamkan masalah ilmu agama. Ya faqihu mongko mahamaken sinten Allah ing man ati paham. Ana wong ketarane pinter tapi sok panggah ndlurung berarti tidak paham. Bidini ing dalam agama. Wa yulhimu lan paring ilham sinten Allah ing man rustahu ing bidudue man rustahu ing nuduhaken man. Wa yulhimu lan paring paham sinten Allah ing man rustahu ing bidudue bener man. Waqala lan ustawu sintan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an ulama utawi pira-pira wong alim iku warasatul anbiya pira-pira ahli waris pira-pira nabi wa ma'lumanan iku istin warui annahu utawi sa annahu utawi teman sedune kelakuan iku larut batawarana derajat iku majud faukan nubuatin dam sadure kenabian. Derajat sandure nabi wis ndekne. Wala sarofanan urano kamulian iku majud faukan sarofin wirasa tindam sak durim bunyane maris berarti ulama. Langsung oleh warisane nabi kan ulama. Idil karut bati mari mengkono mengkono derajat.
dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yastaghfiru njalukaken ngapura lil alimi kaduwe wong alim. Si wong alim kuwi turu enek sing jalukne sepura. Turune wong alim kuwi ngibadah. Kuwi wae enek sing jalukne sepura. Dadi nek ana wong alim turu aja kok maido. Aku turu tak cerok-cerok, ayo masuk mbah ya itu turu. Turu nih wong alim kaya bentino jaluk nih sepura. Sampai turu ngalim melu-melu turu kebelabasan mbah ya. Apa mabarang fisamawati ing dalam biro-biro langit. Jadi nanjuru nih kabeh langit ini jaluk nih sepura. Wisik turu di jaluk nih sepura. Apa meneh ngaji sing apik ditiru. Sing ditiru mung turu. Wal ardi lan bumi, dadi bumi langit. Windungakne wong alim terus. Ya lakne sepura. Emangka kesempatan wong alim iki arep nglakoni duraka wise. Mikir-mikir. Wa yumang sabino dawin dene derajat yazidu iku ngungkuli apa mangsab ala mangsabi maneng atase derajate wong tasdailu kang ketungkul sapa malaikatu samawati malaikate pira-pira langit wal ardi lan bumi ati malaikat langit malaikat semanggon bumi setiap harinya membacakan istighfar minta pengampunan kepada Allah agar dosa-dosa orang alim itu diampuni. Senjalukne kuwi jutaan malaikat ora milik kok ngendi. Meskipun wong alim kadang kala nang donyane kaya di sia-siane oleh zaman akhir wong iki golek ahli fatwa mung syukur kira-kira wong kepinger mbek kene dhewe ndak mantep mbek kiai sing ora tau dikenal mantep kuwi yang jenenge santri goblok santri keblinger. Bil istighfari kelawan jaluk sepura lau maring man kan akeh kadang jamaah kuwi karo kiai ini ngundang sakpenake bareng karo kiai sing ndak dikenal apa ustaz apa ya pah di enek-enek ne digolekne piye-piye. Lah kuwi jenenge jamaah keblinger ngundang kiai ini sakpenake lek nyodakoi makane lek didik bertahun-tahun tanpa di gaji tanpa di anggone matur suwun jarang wong tuane matur suwun sampean ibarate tau wong tua sampean nang dalem no alhamdulillah anak kula jenengan didik ngene-ngene kan kuwi mang sebagian tok apa meneh merata mulai pamitan buoyong tok ngono tok ora wis penak yo kadang mong pamer mobile sedekah pondok SMP ya ora kula titip pasir nggih. Asa roh kuwi kata aku jaman 98 teko saiki yo. Ana sing kula tak titip pasir semen alhamdulillah kula duwe rezeki satu ku mobil duwe santri ngono yo ora. Bahwa mongkau tawiman iku mazhulun ketungkul binafsihi kelawan awad diwiniman wahum utawi malaikatu samawat wal ardi malaikat langit dan bumi sibuk nyaluk nih sepura maring wong alim. Nih hebat lah dijaluk sepura malaikat siji loh. Wih dosa nih serontok-rontok meneh jutaan malaikat. Iku mazhulu nangkang den tungkulaken disibukkan dengan kegiatan bil istighfar kan jaluk sepura lau maring man.
Waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna hikmata teman satuna ilmu lan ngamal. Dadi arane hikmah maksude ilmu dan amal. Ilmu yang diamalkan ku jenenge hikmah. Itu ilmu tenaga dalam ngono-ngono kae ijazan ilmu hikmah. Iso mumbul sing ijazah wae ndak iso mumbul. Ijazan ilmu pengasihan sing ijazah wae ndak oleh judu-judu kan yo ndak cocok. Akeh wong ijazan mahabbah kondang sing ijazah wae kanca sitok ndak duwe kan yo ora cocok. Nerane ilmu dhewe ngaji sak lafat wae macane wae ndumah malih kasroh kasroh malih fathah kan yo ora cocok meneh. Fazitu iku nambahi apa hikmah asyarifah ing wong kang mulya sarapan ing kamulyane di ilmu kuis. Andai kata dalam keadaan darurat tetap ngelantari sambantu nang ketenangan jiwane. Watar fa'ulan ngeluhurakan apa hikmah al-mamluka ing kaula. Banyak orang budak menjadi tokoh besar disebabkan ilmu. Banyak orang yang keturunan mulia malih dadi seakan-akan mamluk sebab tidak punya ilmu. Wakeh wana sampai dudur mengomong bian meneng-meneng mbah kumbian ini ngalim meneng-meneng ini mbah kumbian keturunan ningrat. Tapi udah orang ahli ilmu malah ngisin-ngisin mbah itu orang tahu jirakat maca kitab yo kitab jenggot. Nek cerita wah meneng-meneng mbah kumbian ini duwe pesantren biyen saiki sementing kenyataane piye. Hatta yudrika sehingga nemu sapa mamluk madarokal muluki ing bira-bira nggon panemune bira-bira ratu. Meskipun budak tapi ahli ilmu seakan-akan dia seperti raja. Tidak ngerti-ngerti tetap dikenang. Tapi raja yang tidak ada ilmu bar mati wis cukup mati kubur tok warisane tinggi rebutan. Wakat nabalan teman-teman ngelingaken sinten nabi bihada kelawan iki-iki. Wakat naba mangka teman-teman ngelingaken bihada ala samratihi bihada kelawan iki-iki dawena hikmata tazitu ala samrati ngatasi buah inginmu bidunya in dalam dunya kuinan dunya tak durung nang akhirat. Anak-anak gila inginmu aja jenuh-jenuh. Tapi siji prinsip daripada mencari ilmu kuwi kudu ana gurune, kudu wajib ben ora dadi wong bingung. Dan guru kuwi kudu ana sanate. Sanate diusahakan sanat yang mutasil sambung sampai Rasulullah. Nek ora ngono daripada keblinger urip menantunya sedelok dadi sasar. Wis nantunya rugi akhirate rugi. Aja dipandang daripada kelep karomah-karomah orang tersebut. Pandanglah dari silsilah sanad keilmuannya wirong ini. Wa ma'lumun lan iku den warui anal akhirat tau tahi teman satune akhirat iku khairun luwe bagus wa abqalan luwe tetap. Di dunianya orang yang
buah daripada ilmu dadi mulya, di akhiratnya kebaikan dan keabadian yang mulia. Iwang ahli yang ilmu yang diamalkan. Waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khaslatani utawi bakarti loro. Layakunani iku ra ana apa khaslatani fi munafikin ing dalam wong munafik rupane husni sumten baguse tingkah. Baguse tingkah wafik hin lan weruh pidini ing dalam babakan agama yang dibahas adalah ilmu agama. Lene wong ngentai kaya wong pinter agama ngene-ngene sing ngomong kuwi lemer goblok. Edeke pinter ndak bakal ngentai wong ahli agama. Moro mai dukun ya mandi, moro mai kiai ya mandi. Mergo sing ngomong mau ora ngerti agama. Dadi ora usah kepincut ambek wong sing ngono kuwi. Walata sukana aja mamang temen sira il hadisi ing dalam hadis aja mamang dene faqih bati fuqaha izamani maring munafike sebagiane pira-pira feke zaman wa inna mangga temen setene bati fuqaha iku ma'arota orang ngarepaken bihi kelawan bihi kelawan fakih al-fiqha ing paham alladhi kang donang tau kang nyono siro ing alladhi wasayati lan bakal tumoko pemakna fikhi maknane fakih watna daro jatir fakih utawi luwe andap-andap bebera-bera derajate wong ahli fakih iku ayak lama yang tawaru sopo fakih anan akhirat teman setana akhirat. Wong ahli fikih nek ngaku-ngaku ahli fikih dek kudu yakin bahwa akhirat kuwi iku khairun luwih bagus minat dunya ketimbang dunya. Wadil ma'rifatu tawi kiki ma'rifat kawaru iku ida sodakot alikalani temen apa hadil ma'rifat wa walapat lan banget apa hadil ma'rifat alaihi ngatasi fakih bari amangka bersih sapa fakih pangane fakih biya kelawan hadil ma'rifat minane fakih saking sifat munafik gak gampang munafik gak gampang pamer sum'ah waria ilan pamer aja boleh niate siar jenengan ngaji karena zamane saiki internet wis niate jariah ngilmu saiki ora anek sing ngrungokne mbok menawa aku mati besok anek sing ngrungokne lha kuwi kan niate beda zamane Ahmad Bajri mbiyen zaman sik direkam pertama sik sugenge boten pakai enten sing golei barang saiki wis sedo rekamane akeh sing madosi jaman sugenge kaya-kaya kan mau ngaji sing ngaji ya murid-muride tapi barang wis sedo rekaman-rekaman ngajine digolei mergo ngomongne apa enake kitab ndak banyak guyon kan saiki anak-anak demenane ngaji sing guyon mending delok lawak padhae nek guyon ora akeh guyone malah ndek iso bedane iki sing dijekne sing endi antarane hukum karo guyon iki sing endi nek wong masyarakat umum kan ndak paham lawan sing ahli ilmu paham iki mung guyon iki ngajine tapi lek wong umum sing ora tau ngaji guyon mau isa-isa dianggap dadi sebuah hukum
Waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam afdhalun nasi utawi luweh utama-utamane manungsa kados kitab Ihya jamane Imam Ghazali ngarang Ihya sampai-sampai ene sing ulama-ulama ene sing geding sakan gedinge kitab Ihya dibakar. Dibakar akhire bengi Pak Rasulullah diuring-uringi sembakarno. Abdurun nasi utaile utama-utamane manungsa. Iku al-mukminu wong mukmin al-alimu kang alim. Dadi paling utama-utamane manungsa iki mukmin sing ngalim. Dadi ngalim dan ndak mukmin ya ora utama, mukmin ora ngalim ya ora utama. Alladzi kang inihtijala mun den butuhaken sapa ilahi ngalim, nek dibutuhne ana manfaate, nek dibutuhne minimal dengge awak dhewe ne. Ora sok nongelno ngono, aja ora ana sing butuh wis ilmu dengge awak dhewe ne. Sapa ilahi mukmin alim nafa'a mongkon manfaati sapa mukmin alim apabila dibutuhkan ada manfaatnya mergo argumene berdasarkan ilmu ora berdasarkan logika mung logika wae ora berdasarkan kepentingan politik tidak berdasarkan kepentingan golongan. Wanistunia lamun den semugihaken maksudnya ora dibutuhne sapa anu ngalim. Nek ora dibutuhne ahna mongko semugih sapa ngalim minimal ilmu untuk dirinya sendiri. Nafsahu ing awak dhewe ne ngalim. Waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-imanu utawi iman. Iman itu pada dasarnya telanjang. Supaya tidak telanjang maka harus diberi pakaian yang berupa takwa. Dan pakaian itu supaya menjadi indah harus dihiasi dengan sifat rasa malu. Daripada buah iman, takwa dan rasa malu itu buah daripada ilmu. Jadi wong mau lek ndak duwe ilmu ya ndak duwe rasa malu. Wong lek ndak duwe ilmu biasane takwanya berkurang. Al imanu ta iman iku nguryanun wudho, kaya wong wudho telanjang. Ibarat iman itu masih secara global telanjang. Walibasu tawi pakaiane iman iku atakwa takwa wedi maring Allah. Jadi takwa. Wazinatu tawi papaise iman. Arti iman itu ada harus ada hiasannya iku alhayau sifat wirang sifat isin. Aku yang bengok ngeniki pantas ora. Yuku tentu ini isin nek orang nang panggonane. Orang nang panggonane duwe isin maring Allah ya isin panggono dasare pantas apa ora. Nek ora pantas ya aja dilakoni. Modal nekat kuwi ya enek apike ya akeh enek eleke. Wasamratu tawi buai iman, wong lek panjen iman jelas wong mau berusaha mencari ilmu iku an ilmu yang ngaji ihya yang ngono kuwi ngaji ihya sumber ilmu nang kitab ihya. Waqala dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aqrabun nasi utawi luwe parek-pareke manungsa. Dadi lebih dekat-dekatnya manusia tentang
derajat kenabian ini mong ahli ilmu. Min darajati nubuati sangin derajat kenabian iku ahli ilmi ahli ilmu wa jihadilan ahli jihad. Jihadnya saiki ini ya ngaji wijihadnya. Nah, dari santri ngaji berdasarkan akhlakul kalimah. Karena syarat utama nih kabeh kuwi panggah budi pekerti akhlak. Sing bedane mau santri ndak santri kuwi akhlak. Amma ahlu ilmi ana benotai ahli ilmu iku fadalu mangkon nuduhaken sapa ahli ilmu annasa manungsa alama ing atase barang jaat kan tumeka pikan ma sapa rasulu biro prautusane Allah. Jadi kasih ahli ilmu iki nuduhne perkara sing diajarne dening Rasulullah. Wa ma'lu jihadi anapun tawi ahlu jihad, ahli jihad perang lembian zamane sahabat perang musuh kafir zamane Khulafaur Rasyidin zamane Bani Umayyah Abbasiyah. Saiki jihate ngaji aja hatu mangko padha jihad perang sopalu jihad biasya fihim pan biro-biro pedangi ahlul jihad. Ini, santri pedangi apa? Pulpen. Santri orang gawa pulpen itu duduk santri. Soalnya SMS kuat bareng maknani lempoh. Maknani ngono wae akeh sing belarut-belarut ngantuk mung pirang menit wis ngantuk tapi bar wis prai ngaji kok iso nguyu melek biar ngono kuwi piye. Alama ing atase barang jahat kang tumeka bi kelawan ma sinten ar-rusulu bira-bira utusan utusane Allah. Waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la mautu qabilatin yatine utahe matine wong ahli padukuan iku aisyadu luwe enteng mimauti alimin ketimbang matine wong alim penuruse sing angel wong alim kuwi. Waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam annasu tawi manungsa iku ma'adinun biro-biro sumberan kama adini tapi kaya biro-biro sumberan ta pendemane emas warfidati lan perak wahyaru mongko tawi bagus-bagusin nas ijahiliyatin dalam zaman jahiliyah iku khiyarum bagus-bagusin nas bil islami dalam islam tapi syaratnya ida faqihu tafaqohu arikalane ngerti agama sapa nas zaman sedurung islam Sayyidina Umar wis paling getol-getole musuh Rasulullah tapi barang Islam kinasiane Kanjeng Nabi mergo apa ngalime luar biasa. Waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yuzanu bakal den timbang yaumul kiamat dalam besok dina kiamat apa midatul ulama imang sine pira-pira wong alim timang sine sampean nulis kuwi lho besok iki ditimbang karo darahe wong mati syahid wis ngumpuli mangsi nggih nulis manane mau dhe mondok sok sampe ndak nulis wijan rugi.
Bida misuhadai kelawan darai biro-biro wang mati syahid. Biyen kene jaman mondok ya manani padha ae. Penting niate ya kuwi ben bisa timbangane mangsi iso dadi amal nang akhirat mergo ditimbang kaya darai wong mati syahid. Waqala lan dawa sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mantawi sabane wong ku hafidho ngapalaken sapa man umati umat ingsun arba'ina 40 apane hadisan hadise 40 tauwi ana ana kitab Athba'un Nawawi wina sunati sangkin sunnah hatta yu'atia sehingga nekaken sopoman arba'ina hadisan ilahi maring umati ini maksudnya diulang nih apa 40 hadis terus diajarkan kungtu mengkona sopain sunnah maring man iku sapian kang nyafati iwang mau oleh safate Kanjeng Nabi emang ke Imam Ghazali apal kurang lebih 600 ribu hadis 40 hadis wae ndak apal-apal kan ya kebangetan toh wasahitanan kang nyekseni yaumal kiamati dalam besok dino kiamat pengen oleh syafaat Kanjeng Nabi minimal apa 40 hadis terus diulang nih iya wicara waqala landawu sinan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sabane wong iku hamala apal sapa man dawuh kon Kanjeng Nabi sapa wonge apal min ummati saking umat ingsun arba'ina ing 40 apane hadisan hadise pokoke sampeyan wis dijekne Bukhari Muslim iki nek ngapane 40 kuwi hadise jelas sahih diapane 40 laqiya mongko ketemu sapa man omnoe Gusti Allah azza wa jalla yaumal kiamat ing dalem besok dina kiamat faqihan halih kang ngalim fakih dadi nandunya ndak alim fakih kono apal 40 hadis omah besok nang akhirat itu termasuk tokoh ahli fakih ngaliman kang ngalim dadi ahli fakih ngalim pisan palingo yo telung dina wawes katam lek 40 hadis masa ora apal 40 hadis wae dadi apane waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mantawi sapane wong iku tafaqqa dadi ngerti sapa man bidinillah ing dalam agamane Allah di sing dimaksud ku wong sing alim babakan agama ora sakaya jaman saiki. Kadang enten tiyang niku sekolah jurusane kuliahe agama. Saka S2 babakan agama ni wanggah pres-presan kok ngaji kitab yen ndak iso kalambe wong sing tamatan jurumiyah sing ora sekolah. Adun ditelek S2 jurusan agama. Karena jurumiyah wae ndak paham kadang bergelar dokter mergo wis duwe penemuan ilmiah dadi bahan makalah-makalah meskipun sebagian delok nang Google tapi wis duwe gelar dokter tapi bab hukum-hukum kadang ndak paham morat marit mergo wae sing digoleki mung titel. Kafau mongko nyukupi ing man sinten Allah Gusti Allah Ta'ala ma ing barang
Aham mau kang nyusahaken sapa man ing ma warazaqahu lan paring rezeki sinten Allah ing man nek panjen ngalim tenan. Wong mau bakal diwehi rezeki sing tanpa diduga-duga. Min haitsu la yahtasib saking endine nggon ora nyono-nyono sapa man tanpa diduga-duga. Ilala pas butuh enek. Wa qala lan dawu sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam auha paring wahyu sinten omno Gusti Allah azza wa jalla ila Ibrahim maring Nabi Ibrahim alaihi salam ya Ibrahimu e Ibrahim ini teman satune ingsun iku alimun takang muteneni ahabu teman sapa ingsun kula alimin ing saben-saben wong kang ngalim orang ngalim iki cintai Allah. Wa qala lan dawu sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al alimu tai wong ngalim iku aminullah wong kang den percaya Allah subhanahu bil ardi ing dalam bumi iku utamane wong ngalim tapi ngalim ulamaul akhirat itu ahli pidato lek ndak ngalim ku ya panggah bahaya. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sinfani utawi warna loro min ummati sangking umat ingsun iku ida sholah wali kalane bagus sapa sinfani sholah mongko bagus sapa nasu manungsa daipun Kanjeng Nabi warna loro sangka umat ingsun ini lek api api manungsa ya api sok rusak jadi rusak kabeh jadi sana rusaknya mergo golongan loro iki rusak. Wa idza fasadu ari kalane rusak sapa sinfani fasada mongko rusak sapa nasu manungsa rupane al-umara pira-pira pemerintah wal fuqaha lan pira-pira wong ahli fikih ila pejabat wis karo prana-rana bahaya. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi alaihi salam ida tarikalane teko yang ngatasé ingsun apa ya mendina daipun Kanjeng Nabi sedina kuwi ndak tambah ilmu berarti ingsun rugi oleh urip. Ya Rasulullah imangka Kanjeng Nabi sumberi ilmu. Lazilatu kang ora tambah-tambah sapa ingsun win dalam yaum apana ilman ilmune tapi ilmu yang mendekatkan diri datang Gusti Allah karena sing nyedek maring Allah duduk ilmu sing orang nyedek yuka ribani kang nyedekaken karibuni kang nyedekaken apa ilman ing ingsun ilallah maring Allah azza wa sallam pada burika mongkoratin barokai. Ada satu hari kok tidak tambah ilmu singgi kanggo nyedek maring Allah berarti tidak barokah uripe. Abali maring ingsun itu isam sidalika yami indalem metune meng indalem metune matahari mangkono-mangkono dino. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi tabdhil ilmi ing dalam ngutamaaken ilmu ala ibadate ngatas ing ibadah ngaji ngene iki ya wis ngibadah dadi ngibadah yo ora mung sekedar wiridan basa hadati lan mati syahid daripun Kanjeng Nabi fadlul alimi utawi utamane wong alim
alal abidi ngalakan ing atase wong ibadah iku kafarti kaya utama ingsun ala adna rajulin ing atase luweh andap-andape wong lanang min ashabi saking pira-pira sahabat ingsun. Kuwi wong alim sing ndak ngibadah, kuwi iso ngukuli wong sing ibadah ndak ngalim. Kaya utamane Kanjeng Nabi ngatasé paling ndek-ndeke sahabat Kanjeng Nabi. Banjur mongko angen-angen sira, maka berpikirlah kaifa hale kaya apa jalan dati akan sinten Kanjeng Nabi al-ilma ing ilmu mukoronan kang den barengaken lidaro jati nubuati maring derajat kenabian inuduhne kautamane orang yang berilmu tapi ilmu agomo ilmu sing kanggo nyedek maring Gusti Allah. Bagai falan halikoy apa khatong lungsur sinten Nabi rutbata amali in derajat yang amal ibadah woy tapi ndak ada ilmu wisek utama wong alim sing turu hai wong alim turu hai aja tiba itu masalahnya wis ngorok etak ditong ibadah kaya ya ayo turu turu wah biyen zaman apa ndek golek ngenmu dere wangi melek dure angin riado sak piturute ya al mujarati kang den muhungaken ane ilmi saking ilmu dadi wong alim kuwi utamane luar biasa sampai-sampai bisa ngumpuli wong ahli ibadah sehingga ahli ilmu orang nyapa-nyapa wong alim tengah tengok pentelang-pentelang wis ngibadah lah wong alim wong alim ngelamunan aja tiba itu ngelamunnya kuwi dikir wong alim sok HP nang cerita itu pun dia tutup mereka nanggono panggonan daripada sok ketara ndak ngimbangi akhirnya tak nggawa HP orang harus sak bener ya wawan terak-terak tak durung alim wis dilu-dilu HP nan akhirnya melayu nang masjid wiritan terus Quran tiba-tiba boleh channel wa ingkana senajan ana sapa abidu wa ahli ibadah iku layah lura sepi sapa abid an ilmin saking ilmu bil ibadati kelawan ibadah allati kang yuwadibu kang netep bisa abid alaiya ngatasi ibadah walau lahu lamun ta ora ana tawe al-abid lam takun mongkora ana lau-lau lamun ta ora ana pang ibadah lau lahu lamun ta ora ana pang ibadah lam takun mongkora ana sapang abid opong ibadatun lam takun mongkora ana apa kelakuan opong ibadatun ibadah. Waqala lan dawu sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fadlul alimi tawi utamane wong alim ngalal abidi ngalaken ing atase wong ibadah apa meneh ndak wong ahli ibadah iki selagi ndak wong ahli ibadah sing dibahas iku kafat lil qamari kaya utamane rembulan lailatul badri ing dalem wengine bulan purnama ala sa'iri kawakibi ngatasi sekadine piro-piro lintang utamane wong alim ngalakan ngatasi wong ahli ibadah ini wong ahli ibadah pemenang ndak orang ahli ibadah ndak usah dibahas iku kaya utamane bulan purnomo ngalakan ngatasi sekabene lintang
Waqalan dawu sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yasfa'u nyafa'ati yaumal kiamatin dalam besok dina kiamat sapa salah satun wong telu sing iso nyafa'ati besok dina kiamat rupane alam biya'u pira-pira nabi wa nabi sumang ulama mongko nuli pira-pira wong alim iki dawuhipun Kanjeng Nabi dadi sing didhisikne ngalim lagi summa suhada'u mongko nuli pira-pira wong mati syahid wong ana.